On. Assalamualaikum Cah. Wah, iki proyek sepi saiki ganti iki lho, gawe YouTuber saiki. Proyek kan sepi, wis macet proyeke, wis saiki ganti alih profesi. Bakulan YouTube saiki. Bakulan video. Bakulan video. Jangan lupa di subscribe pokoknya. Pokoknya ya Cah ya, tenang iki pokoknya subscribe tenang. Di video anyar iki Cah. Pertama kali ya Mas gawe video. Pertama kali ya video. Tolong di subscribe loh ya. Nggih. Soket. Tapi SKC ya langsung di Ayo. SKC semakin di depan pokoknya. Street. Depan. Jadi ngono lho, tadi aku ke rumah Mas iki Mas Truno Lele iki Mas Truno pengen nge-YouTube kaya YouTuber Kenongerjo. YouTube ngono. Ya Mas Truno iki pengen gawe iki mau di warai karo Ropii Ranggun. Ono carane gawe video ya Mas. Nggih, nah terus suwun sanget lho, Mas. Nah, iki Mas, nak cah Kenongerjo iki enek pira nggon kabeh? 28 lebih. 28 YouTuber itu satu desa. Kampung YouTube nih. Kalau kampung YouTuber. Jadi ini ya bakulan video setiap hari. Sak petuke. Yang penting halal lah pokoknya. Nggih. Wis gawe video apapun ya mangan ya Macul ya. masak sembarang, goreng sego, mbake pas masak disuting takon-takon bae. Kegiatan sehari-hari. Pokoknya ngomong apa wae puwadet ngono, aja menenge aja akeh menenge. Nek meneng ndarane tunggak. Interaksi terus. Bakul tunggak iki. Kowe terus. Gun, kasih saran. Apa sing perlu mbok didono ning iki, Mas Truno Lele kan baru buat akun YouTube. Ya anu ya penting konsisten gawe ya. Siap. Konsisten gawe. Ame daily vlog kan penak to keseharian ae. Nggih. Jadi harus konsisten itu setiap hari diisi, Mas. Nggih. Kok nak suwi gak ngisi, kok aduh ditenteni gak enak video sanggone Mas Truno Lele kok malah ketutup ya. Soalnya aku dulu eman-eman Mas Truno kan mengikuti TikTok kan Yo aku emanku ning kudu diimbangi. Nggih. Eman-eman. Kan lumayan YouTube kan yang menghasilkan cuan ya. Soalnya TikTok nak ora bakulan yo entuk duit. Ya, endorse ngono. Untuk view. Mas Truno Lele gak gelem pinjing kining ae. Aku kan pembeli ya, pembeli ya. Aku iki kok kabeh diendos itu kurang enek. Aku susah ora sing tuku. Mbak kan yo. Ya sudah, terima kasih semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuwi urung lagi pirang menit. Lanjut iki, urung suwi. Iki to. Suwi. Lanjut. Suwi. Iki wis ora ngomong ngono. Kayak 10 menit Mas, 10 menit. nggih. Mbak kudu sing pinter-pinter anu Mbak ya. Pokoknya durasine kurang diterusno ae to terus sampai 10 menit ke atas. Minimal pinten 8 menit. Minimal 8 menit. Tapi engko nak videone menarik biasanya dikomplain karo penonton sampean. Lah sawidik men kuotaku lho sik akeh yo biasane. Mau lagi seneng-senengnya delok. Nah aku di atas 12 Mbak aku. Pokoknya nak ngalir. Misal ngerekam iki engko akeh menenge dijeda. Engko iso diterusno meneh potong neh pas ngopo. Ditempel gabung ngono. Mbak durasine. Iki pinter lah ngambil iki kan. Ya. Insut kan gawe insut apa Mbak? Anu nek Capcut. editan teng mboten sing teng anu niku lho. TikTok. Tetap. Oh, aplikasi itu langsung. Aplikasi langsung. Nang kene kok dari aplikasi iki ya Capcut kena nggo gabung-gabung no. Karek gabung-gabung tok kan Mas, gampang. Tapi nek golek TikTok kan angel Pak Di. Kan durasi panjang. Iya. Cara anu kayak ngonten TikTok sitok, lah iki YouTube 8 kali upload. Ya. Ya ta Mas, Mas Iya. Uno. Nek golek TikTok. Misalnya video pendek. Heeh. Tapi nak TikTok kan saiki menak mau misal sedina upload loro apa siji kan ndadak sedet kan iso sing anu iki sing apa quantity ya keseharian kudu diisi. Ala yo bali-bali si komen tok ngono kuwi biasane aku kan. Nggih. Cacah ki ya ning kono ya TikTok ya YouTube, Tutup wis ngomong. IG diisi. Facebook ya akeh duwite.
Facebook lali kabeh sing kocok ya. Sandi. Sandi lali kabeh akunku. Bisa nih. Karena ngisi ngono tok video apapun 20 detikan. Padha karo TikTok ya. Apapun. Aku ya belajar ning gone Mas Dimas Zainal, Mak Damis ngono. Mas Damis. Oh. Damis tak kira mau ngono. Harus ngerti cara itu anaknya juga. Akeh duitnya Mas. Mak sampean rono diceritani duit malah mesti kudu gaya. Bantu Facebook ya Mas. Facebook. Gak masuk akal. Gak masuk akal. Sebulan saya pernah 240 juta ya. Hmm. Sebulan tak Mas. Rontek malah bulannya rontek ya. Orang enek sebulan. Baik, mari. Pokoknya di langar sama dia. Facebook Pro kan. Iya, Facebook Pro. Nek Facebook Pro ini dia. Facebook Pro. Juga ibu kayaknya kayak aku. Ya Iso kok kan? ya diisi sing diisi video. Padahal sampai TikTok, Mas. Sing Anu, Mbak. di apal nih anu nih. Langsung mlebu sampean pamongos duwe akun Facebook. Ya wis karek ngisi. Tapi kan lali Pak Di. Sandi napa Sandi anu nih. nih ngoten. Kan wis enek anu Mas Dica misal iki Facebookku ya. Iki kan video-videoku. Oh iya podo gitu ya. Padha Berarti jadi masih lali gak apa-apa nih. gak apa-apa ngisi ae. Misal Oh. iki mau ning rel dipijet, Nggih. ya engko pengen videone sampean diisi sing ndi karek. Rekmu sing ndi Mas? Hmm. Videomu. Enak nih video nih anu. Tapi mek pengikutnya 700 piro? Lagi wiwi nganyar kok. Gak perlu mbak anu nih pengikut gak perlu yang penting sing iki ya Iya penonton. Itu Pak. Nonton. Iya. nah ya di sini loh Tak isi deh. Iki nyanyi iki. Oh, Tapi lek nyanyian gak anu. copyright. Copyright. Gak gelem. Facebook. Gak gelem. Ya copyright nah. Pantesan gak gelem anu iki. gak gelem meneh Gaya nyarne kudune. ya iku ae wis dihapus Mbak. Dihapus. Nek dihapus. Sing eneng Iya. musik-musiknya dihapus Dihapus ngono. aku ya kena peringatan mbak ki anu apa iki nyuting Hanci Poli Hanci Poli wi terus nyemes to kuwi numpaki anu wong lanang-lanang nih lho aku kan lucu ternyata kena peringatan tapi ya cek Atau sensitif benar Facebook cuma Sensitif. enggak separah TikTok. TikTok kan Bah, langsung 20 detik mbak 20 detik kan saidik to misal neng tamu tadi aku kok kono lah nek mas lo teko ki apa-apa ki arep nyapa wis 20 detik tok pateni upload engko nyapa ngene iki syuting upload apapun Mak Damis ngono aku apa iki diwarai kaya ngono kuwi dadi ini Mak Damis ki sedina iso 20 iso 30 iso 50 video pendek tok 20 detikan 30 detik 100 tahun tuh. 100 tahun sedina 100 video tapi ya sedelet mbak 20 detik lah 20 detik mana. nah Mas Runo ki nyapa ki ning kene nah, terus pokoknya ngomong sedelet tok ngono wis upload sing akeh tapi gak usah didelok sing delok sithik gak usah pokoknya upload konsisten ae Nah, dingenane kan enek sing ngomong sing penting lek gawe YouTube ki aja lali sandi karo email. Sandi dieling-eling pisan dicatet screenshot niku lah jadi nak arep apa upload nggih niku ning galeri kan pun Nggih. wis ngevlog to Nggih. lah YouTube-e dipijet kan neng iki tambah iki Nggih. nah tambah dipijet video wis milih iki kan galerine sampean Nggih. sing bagian sarep dihapus sing di misal iki tag wis diupload nunggu Delok TikTok. Nggih padha ae Mbak. Padha mek TikTok. ngono lha iki gak ngerti carane engko nak pribadi karo iki publik Heeh, ngerti apa bisa. iki kan diwarai pisan iki setelah anu iki nah Nang to ngomong apa ngono. Isin aku jan iki. Karo sing copet itu biasanya collab Mas. Lha iki YouTuber kata lah, kata per gue. Oke ning kutho bali. Mau ketemu Budi But apa ketemu Mas Sampita concong ae. Halo, dino iki aku arep marang Sampita ngene. Lah, gak ketemu wis ngobrol ae, kita dirasa cukup wis upload. Engko marani Budi But apa ketemu sapa wae. Bancak neng ndi apa piye. Sembarang. Ngono. Ayo belajar Mas Acang ini ya belajar Nggih. safety. Nggih. Ngono, Bos. Ngono ya. Oke, teman-teman SKC dimanapun Anda berada, jadi iki video awal ya perdanane Mas Bruno Lele karena
dhek pengen nge-YouTube, Pengen YouTube, pengen jadi YouTuber. pengen jadi YouTuber. Ngono. Terima kasih pokoknya semuanya. Jangan lupa di subscribe. Jangan lupa di-subscribe pokoknya. Subscribe. Ya wis, ngono. Terima kasih banyak ya Mas Trono Lele. Nggih. Salam Mas Trono Lele, salam sih. Salam SKC woy. SKC. Sehat selalu kabeh woy.